اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولقد ما سبق الناس بالحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولقد ما سبق الناس بالحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولقد ما سبق الناس بالحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولقد ما سبق الناس بالحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولقد ما سبق الناس بالحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخير عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Tapi enten bayaripun nggih. Gangsal ewu insyaallah. Wijing malam Jumat dipun napa? Dipun daftari. Ngambilin ndi? Kersane saged enake iki jaga golek sambel repotasi ndi. Ini kan pangan ngene lho. Nggih. Golek kaya lho. Wes nggih, muga-muga terang. Iya iki. Wes kuwi tak tau ditangani, Gus. Gak tau ditangani. Ini kan tapi kamu juga. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul muhtaramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para asatid, para sepuh kene sepuh ingkang kawula mulyakaken saha sedaya hadirin jamaah rutinan malam Ahad, wabil khusus dumateng Shahibul Bait, wabil khusus dumateng budi kula yang kawula hormati. Alhamdulillah wonten dalu menika sedaya saged kembali malih dalam keadaan sehat walafiat melalui rutinan malam Ahad. Mugi-mugi angin kula panjenengan sedaya berusaha istiqomah rutinan menika dados lantaranipun kita dipun ridhoi Gusti Allah husnul khotimah. Niku dadak dibenakne sik karo kami sedih. Tentu kalau baru sakit sedinten niku wengi niku dadi tasik nuwun sewu kurang kudu betah sama niku nutuke pas enek dokter iki kan. Saiki piye ben gak butuh betah ngaji ya. Benak nesek, benak nih cepet-cepetan iso megah, ini pasti sakit bilangnya benak nyeri. Jadi masa apa ya kan maaf, dulu tak iso megah cepet-cepetan benak belum. Jadi kata dikit lah, buat terengan belum itu double ngomong dilut benar kudu nempet saya. Alhamdulillah mau di benaknya belum. Nah, ini kayak apa? Alhamdulillah kata niku benak. Yang terpencang kata nih. Wayah butuh sound system banyak sing menapa sing nyumbang sound system gitu. Wayah rati sakit mandusi ritange buat tulung gitu kan. Artinya alhamdulillah jamaah niki niku tiange nggih reno-reno nggih saling melengkapi ngene. Dadi ana sing sakit ilmu pengobatan membantu dari sisi kadang enten rencane sing sakit dibantu, enten sing kan bidang sound system. Jadi ngeten iki alhamdulillah disumbang sound system. Enek sing bagian usung-usung angkat-angkat, alhamdulillah lah butuh usung-usung angkat-angkat ya sami hadir. Enten sing gadah pickup ya disumbangne kon gawe-gawe lah dibutune damel acara ngaos niki. Jadi saling melengkapi alhamdulillah. Jadi pokoknya insyaallah diniati lillahi ta'ala nggih kathah mawon ingkang siap bantu, ingkang siap sing napa sing bantu-bantu niki insyaallah nggih lillahi ta'ala. Artinya wae dhewe bareng-bareng piye carane berjuang agama niki melalui kemampuan dan jalur masing-masing disoni. Jadi mboten kok sing berjuang niku sing iso ngaji tok, mboten sing iso angkat-angkat yo lewat tenagane, lewat angkat-angkate. Ada nggih, sing iso nyemangati, iso hadir yo lewat hadire, lewat nyemangati niku pun termasuk perjuangan istiqomah jamiah niki. Alhamdulillah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kula terus ning ngawas ini. An Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu annahu qala. Jadi niki dipun riwayataken saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dawe ngeten. Kali wakila wa minus khatir wa qala Umar radhiyallahu anhu. Tapi sebagian redaksi dawuh niki saking dawuh Sayyidina Umar. Artinya sebagian redaksi dawuh niki dawuh Sayyidina Umar, sebagian redaksi dawuh Sayyidina Ali. Jadi ada kemungkinan dawuh niki pancen dari kedua-duanya. Yang dawuh niku isinya sama. Ya. Atau kemungkinan sebagian meriwayatkan niki dari Sayyidina Ali, terus sebagian kerumune dari Sayyidina Umar. Atau artinya kemungkinan sebenarnya dari salah satu saja. Tapi sebagian itu boten yakin ini saka Sayyidina Umar saka Sayyidina Ali. Yang jelas ada dari Sayyidina Umar atau Sayyidina Ali. Niki dawuhe ngeten. An-ni'amu sittatu asya'a. An-ni'amu ay'adunha sittatu asya'a.
nikmat niku paling gede-gedene niku enek 6. Jadi paling gede-gedene nikmat niku enek 6. Dan ini sangat perlu diperhatikan. Awake dhewe iki ben sadar. Artinya kersane sadar piye? Awake dhewe iki biar sadar bahwa sebenarnya selama ini awake dhewe iki sampun angsal nikmat sing luar biasa. Jadi kalau Sayyidina Ali atau Sayyidina Umar itu enek 6 nikmat sing luar biasa ki enek 6. Sing dipastikan awake dhewe iki pun itu, tapi boten nyadari. Artinya kebanyakan orang boten nyadari, malah golek nikmat sing liya-liyane sing cilik-cilik. Engko lak entuk nikmat sing cilik-cilik iki lagi muni alhamdulillah, lagi syukur. Padahal entuk nikmat sing gedine banget tapi ora rumangsa. Sing pertama apa? Sing pertama al-Islamu. Nikmat sing paling gedhi niku sing pertama Islam. Jadi awake dhewe didadekne wong sing alhamdulillah beragama Islam. Niki pun nikmat sing paling ageng, gak enek sing arang-arai. Terus sing utama malih arep-arep awake dhewe nikmat sing rupa Islam niki tego mati. Mbok sak rupa-rupane amal awake dhewe sing wis kadung kliwatan, tapi insyaallah lak iso nggawa nikmat sing paling gedhi tego mati niki dijamin mesti mlebu swarga. Niku makane niku nikmat inti. Lah saniki umpama rata-rata manusa niku nganggepe nikmat sing gedhi niku umpama bondo. Wis rata-rata kan ngono lho, lha entuk bondo saumur nang tapi kecil ini beragama Islam itu semuanya biasa-biasa. Tapi sekali entuk bondo umpamane pirang juta atau pirang ratus juta atau pirang miliar, masya Allah senengi. Jadi niku lak diangen-angen nyawat adoh, lagi aku umpama ya naudzubillah nabi sampai terus duwe bondo akeh tapi gak Islam, terus mati kondisi duwe bondo akeh tapi gak Islam, berarti wis blas gak bakal entuk nikmat. Dan itu lho kelebihane wong sing iso nggawa agama Islam. Jadi ibaratnya wong umpamane duwe sampai bondo triliunan tapi ditetir mati gak Islam, sekali mati tek bakal wis gak bakal entuk nikmat blas. Karena itu sudah pemutus alam dunia dengan alam berikutnya. Jadi wong niku lak gak Islam, popo ingin entuk nikmat niku namung nek dunya tok. Nggih. Dan itu pun nikmat yang dianggap cilik banget menurut agama. Nikmat bondo itu cilik banget. Lalu lagi duwe Islam sing diarep Islam sampai mati, niku puncak dari kenikmatan. Arep disiksa pirang tahun nek akhirat, lan nasih nggawa agama Islam bakal entuk nikmat sing selawase, nikmat kekal. Jadi wong niku lan mati Islam niku neng neraka niku kena dihitung waktu, mbuh pirang tahun, mbuh pirang ratus tahun, mbuh pirang ribu tahun, pasti ada waktu penentunya. Tapi kok bareng ngoten entuk nikmat sing selawase, karena nikmat swarga niku selawase. Mboten terputus. Jadi bedane ngaten. Tiyang niku lak mlebu neraka belum tentu selamanya. Contohnya wong Islam. Tapi wong niku lak mlebu swarga dipastikan selamanya. Kayak ceritane wong mlebu swarga terus kok wis pirang tahun dilebokne neraka niku mboten enten. Niku lho, dipastikan wong mlebu neraka swarga niku mesti selamanya, tapi lak neraka belum tentu selamanya. Contohnya wong Islam sing penggaweane maksiat. Niku yo maksiate kemungkinan panggah disiksa, tapi Islami mergo mati dipastikan bakal nek swarga selamanya. Makanya hitung-hitungannya ngapo Islam ini kok jadi nikmat yang luar biasa. Itu nanti hitung-hitungannya ini kok loh. Makanya lah bahwa Islam itu mesti bakal entuk nikmat selawase. Tapi wong ada Islam bahwa bodoh saoke bakal putus sekali dia mati, putus bodoh ini. Jadi gak sepiro, apa duit triliunan, tapi umur umpamanya rata-rata wong itu sudah 70. Baru sudah 70 ya wis putus sak menutup bodohmu. Apa yang mati ini gak iso, boleh nek tabungan sih oke, betul iso, betul sakit. Apa nek tabungannya sekian miliar, sekian triliun gak bakal iso nikmati. Dan Islam justru kali aneh, dengan mungkin
nek donya sengsara tapi punya bekal Islam. Justru ketika mati ini malah dimulai nikmat sing selawasi. Dan itu loh, makanya awake dhewe kudu sering-sering angen-angen tentang nikmat. Ya Allah, aku bilang bahwa Islam sekali mati tek iki kok amalku apik terus bahwa Islam yo iki berarti mulai ku ngrasani nikmat. Terus nikmat iki sing ora bakal putus. Ora kok 100 tahun 1000 tahun ora selawase nikmat neng swarga. Terus nikmat sing kedua niku Al-Qur'an. Jadi ini kalau tentang surat Ar-Rahman itu kan enten ayatnya a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insan. Jadi Gusti Allah itu memastikan bahwa zatnya Allah itu adalah Ar-Rahman atau Allah itu punya nama Ar-Rahman. Berarti Gusti Allah itu Maha Rahmat, artinya semua nikmat itu dipastikan dari Allah karena Allah bersifatan Ar-Rahman, pengasih. Terus yang berikut adalah Allamal Quran. Allah adalah zat yang mengajarkan Al-Quran. Jadi setelah Allah mengeklaim memastikan bahwa zatnya adalah Ar-Rahman, zat yang bersifatan pengasih, kemudian disambung dengan kata-kata Allamal Quran. Ini termasuk menunjukkan betapa Al-Quran itu adalah nikmat yang luar biasa. Gusti Allah bicara barelo, Gusti Allah dawuh, aku ki lho zat yang pengasih, zat sing welas banget nenggone makhlukku. Terus ngono, aku ki lho sing ngulangi Al-Quran nenggone makhlukku. Berarti seolah-olah ada gambaran, yo iki lho nikmat yang paling luar biasa dengan berstatus Allah Maha Pengasih. Niku salah satunya yang utama makhluk ini dikai Al-Quran. Jadi Al-Quran niki nikmat yang luar biasa sehingga karena diterusnya khalaqal insan. Terus ngeten, niki lak cara ulama tafsir, cara urutnya ngeten. Gusti Allah itu setelah memastikan bahwa Allah itu Maha Pengasih, niku nyebutnya Allah mengajarkan Al-Quran. Baru nyebutnya Allah menciptakan manusia. Sekarang lah diurut nih mau lagi tafsir tahu ini antara nyiptaknya manusia karo ngulangnya Quran ini disik bunyi. Mestinya disik nyiptaknya manusia loh, lagi diulang Al-Quran. Tapi nyatanya yang ayat ini didisiknya mulang Quran. Beralam Al-Quran, Gusti Allah mulang Quran, lagi khalaqal insan. Padahal jelas urutannya disik nyiptanya manusia. Kira secara dolir manusia enek terus lagi dibarai Al-Quran. Ini kita dalam menafsir ini. Meskipun dalam penciptaan itu didisik nih menuso karo mulang Quran ini, tapi nyatanya ayatnya disebutnya disik mulang Quran ini berarti menunjukkan bahwa sebenarnya menuso niki diciptakan itu penyebabnya adalah akan diulang Al-Quran. Coba ini. Jadi penyebabnya menuso jadi ini menuso karo Gusti Allah ini sebabnya kok sebabnya Arab diulang Al-Quran. Makanya didisiknya dengan ayatnya Allah adalah yang mengajarkan Al-Quran. Allah adalah yang menciptakan manusia. Jadi nanti ini nek dulu disik manusia ini lagi Al-Quran. Artinya apa? Lawis dijelasnya kalau ulama tafsir kados ngoten niku berarti apa itu kudu sadar. Sadar iki berarti awake dhewe iki anggene urip niku kon belajar Al-Qur'an. Nggih. Ora kok gur kon enak-enakan malah duduk, malah sebagian keterangan itu menjelaskan memastikan dunya niki dawuh Kanjeng Nabi niku ada keterangan. Dunya niki duduk kanggone seneng-seneng. Edan. Ini
dunia ini duduk gone seneng-seneng. Nah awake dhewe sering ngangen-ngangen tentang swarga neraka, sing jelas urusan akhirat, awake dhewe akhirnya ketemu sadar ya. Iya. Lah wong awake dhewe iki tujuane iki akhirat, tujuane iki lagak swarga ya neraka. Berarti posisine dunia niki apa? Posisine dunia niku adalah tempat cobaan, tempat ujian, bukan tempat untuk bersenang-senang. Sehingga awake dhewe kudu sadar, iya mergo iki tempat cobaan. Berarti apa kudune aku damel ibadah nek dunia niki, kudune nek dunia iki damel ibadah. Niku dawuh Kanjeng Nabi, ini dunia iki dudu tempat senang-senang. Tapi dunia ini panggonane awake dhewe coba. Tapi dilalai mergo cobaane wis ngono kuwi. Kadang wong nek dunia gak sadar, butuhku seneng-seneng, aku butuhku golek duit saiki tangi seneng-seneng sok. Lah wis umur sekian, lah wis usia sekian. Lah wis ngene tangi seneng. Dan ku jadi kadang napa? Kita niku mboten sadar bahwa posisi kita itu hanya dalam ruang ujian. Kalau naik kelas awake dhewe naik kelas buat ujian kelas ini. Karena mau kelas-kelas sekolah di sekolah loh. Ini ruang ujian, ini ruang di pelajaran biasa. Awake dhewe iki pas naik ruang ujian. Ya iku dunya iki. Tapi awake dhewe gak sadar nek kono pakai buyung nak. Oh ya, pakai pengen seneng-seneng ini gak merhatekne sing diujekne. Padahal yang diujiannya termasuk ya awake dhewe gak oleh maksiat, kon ngedoyawa nafsu, kon belajar Quran, kon belajar ngaji. Wis iku ujiane. Nek lolos engko berarti mlebu ning kelas berikutnya. Kelas berikutnya alam kubur, alam barzakh sampai alam akhirat niku, sampai swarga neraka. Jadi niku alaman Quran niku termasuk Al-Quran niku berarti nikmat sing paling luar biasa. Dan ini sampai saat ini membawa diri ini dikoreksi oleh diri. Masya Allah, aku selama itu wis entuk nikmat sing luar biasa. Kecilik didadekne Islam, kecilik wis roh Al-Quran. Dari selama ini aku gelem belajar Quran tenanan kurung. Padahal ini apa jenenge Al-Quran ini nikmat sing luar biasa. Terus yang dielingne selama ini aku jelas-jelas Islam. Wis tak syukuri porong aku Islam. Wis tak syukuri porong aku iso maca Fatihah. Aku iso maca Qul Huwallah. Niku wis tak syukuri porong. Tadi kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini mari dulu kamera berisi namanya. Gila kan ini. Gila. Kemudian dengan ada rekam. Nanti nih bu, awake dhewe ben syukur. Terus yang nomor 3, niku Muhammadur Rasulullah. Nikmat yang paling luar biasa niku adalah adanya Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi alhamdulillah awake dhewe niki dadi umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ini berstatus sebagai nikmat yang luar biasa bagi makhluk yang lain. Bukan hanya untuk manusia, tapi untuk semua makhluk. Jadi termasuk bejo-bejone manusia ini termasuk awake dhewe dadi umat Nabi Muhammad. Sampai-sampai riwayat hadis itu Nabi Musa itu pengen dadi umat Nabi Muhammad. Ketika Isra Mi'raj itu ceritanya Nabi Musa. Jadi Nabi Musa itu saking pengennya dadi umat Nabi Muhammad. Ini sampai ndonga muga-muga kula jenengan dadosne umat Muhammad Gusti. Karena umat Muhammad itu tetap umat yang terbaik. Jadi Nabi yang terbaik itu adalah Nabi Muhammad. Umat yang terbaik itu umat Muhammad. Kuwakeh keistimewaan umat Muhammad. Jadi biyen niku zaman umat Nabi Musa niku lak nglakoni maksiat.
itu diantara tobat itu kudu melakukan semacam bunuh diri, tapi tidak bunuh diri secara langsung. Pokoknya awal ini kudu dipaten. Ini kalau ceritanya pas menyembah badet emas kemarin Nabi Musa, ini kok pengen tobat, terus diri mau tobat ini, tapi syaratnya kudu dipaten. Jadi sing orang melu maksiat kudu mateni sing maksiat. Lah umat Nabi Muhammad iki boten. Lah tobat niku cukup istighfar, oleh ditambahi salat tobat tambah mantep pisan. Artinya ini diantara keistimewaannya dari umat Muhammad itu ringan tobatnya, pokoknya getun tenanan istighfar, oleh tambahi salat tobat niku diterima tobatnya Rasulullah tanpa harus membunuh dirinya. Terus yang zaman syariat terdahulu niku lah kena najis. Niku mboten saged diubah roh suci mboten saged. Jadi kalau kambine kena najis niku kudu digunting sing bagian kena najis. Niku ditendel ya kain sing suci ben. Jadi mungkin nek kambine yo tanggal-tanggal ngoten. Jadi klambi angel kon utuh karo jaman biyen. Lah mate kami mawon mboten cukup diguduk gresik wis suci. Niku dianggap kesimpulannya. Terus yang umat terdahulu ada sebagian umat itu yang kalau dosa begini lakoni dosa sesuk-esuknya batu ini nek tulisan iki gibah rasa-rasan iki pokoknya rata-rata lalu gitu batu menghilang. Kalau umat Nabi Muhammad ini begini lakoni dosa piye isu aman-aman mawon ya. Ini karena istimewa umat Muhammad tadi. Jadi maksiat orang langsung dosa nek tulisannya nek batu ini mboten. Asyik dan naklung tobatan nasuka dari hilang tiba. Bayar nopo mawin saja itu ya. Rong tetap paling tulisannya dalam sampai serong tetap kira tobat. Gak sedep. Rasa di paling paling gaya kayak orang intek ya tulisannya laku ini. Imam begini maksiat ini tuh jadi. Dan itu awal ini bagian umat sing entuk nikmat nomor 3 niku. Yaitu adanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pokoknya awal itu jadi umatnya. Makanya ini SOS itu disyukuri. Alhamdulillah Pulau itu jadi umatnya Nabi Muhammad. Jadi istimewanya Nabi Muhammad itu sampai ke riwayat hadis. Itu Nabi Muhammad jauh seandainya Nabi Musa masih hidup, itu niscaya Nabi Musa itu tidak ada celah untuk tidak menjadi umatku. Artinya umpama Nabi Musa sik urip, Nabi Musa kan kondang Nabi sing hebat. Nabi Musa itu umpama sik urip kok aku wis lahir, aku dadi nabi, Nabi Musa kudu dari pengikutku. Niku hebatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa sendiri ketika Isra Mi'raj ketemu Nabi Muhammad niku pengen banget dadi umatnya Nabi Muhammad. Lah wae dhewe iki sing gak perlu ndonga gak piye delalah terakhir dadi umatnya Nabi Muhammad. Makanya ini nikmat yang luar biasa disyukuri. Ora sembarangan wong kok pilih dadi umat Nabi Muhammad. Nabi kalau dipikir ngeten lho, Nabi Musa iki kurang pilih wis jaminan swarga. Dadi ulul azmi yo punya keistimewaan sing ora-ora. Kuwi sing pengen duwe status dadi umat Nabi Muhammad. Lah wae dhewe iki sing gak duwe apa sing arep diandani. Delalah dikei keistimewaan dadi umat Muhammad. Yo disyukuri sing tenanan. Sing dadi masalah iki bagi awake dhewe iki sing sering ngeten kok. Kaya nikmat-nikmat ngeten iki wau jarang diangen-angen. Kapan nek dipikir sehingga kaya wis biasa lah Islam kayak cilik yo pancen wong tuwa Islam kan lho. Lah niku gaya akhire kudune berubah wis mulai iso mikir gawe ngaji iki berubah. Berubah piye? Ya Allah. Umpama meskipun wong tuaku Islam, loro karo tunggalanku Islam, wong nyatane lak gak ketakdir entuk hidayah yo pirang-pirang wong tuane Islam tapi anake keluar saka Islam. Alhamdulillah aku wajib tambah agama Islam. Ya, terus muga-muga iki kegawa sampai mati ya. Makanya terus ngaji kapan nih? Oh, ini pas ngaji tafsir malam Senin itu kan pas nerangi bahwa stobiha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani yakin Allah astaghfirullah mudina falakum tunna illa wa antum muslimun itu kan dawuhnya Nabi Ibrahim
Nabi Yakub niku sing diwanti-wanti nek putra-putrane ya, terutama Nabi Yakub ketika arep sedo niku sing diwanti-wanti nek putrane tidak ada yang lain kecuali anak-anakku pokoknya cekelen agama Islam iki sampai mati. Artinya apa? Para nabi mawon, amin nih. Para nabi mawon sing jelas-jelas pun angsal untuk jaminan kanggone Gusti Allah mlebu swarga. Niku tetep sing dipegang teguh niku agamane. Nabi Yakub niku jelas putrane 12 niku dadi nabi kabeh. Artinya putra 12 ini jaminan swarga kabeh iki 12 iki Nabi Yakub niku. Sing terkenal kan Nabi Yusuf niku jane tunggale Nabi Yusuf niku kabeh nabi niku. Niku pun putrane nabi kabeh mawon kalih Nabi Yakub jadi dipeseni. Carane ngene, le agama iki sampai mati aja mbok tinggalne. Artinya ngene. Awake dhewe iki sing jelas-jelas gak duwe jaminan sok anake dhewe iki dadi apa. Ngono kok gak dipeseni masalah agama iki ya rada kenemenen. Nabi Yakub mawon sing putrane jelas nabi umpama gak dipeseni kalih Nabi Yakub niku jelas Islam. Sampai mati Islam jelas, megane nabi. Lah awake dhewe iki gak roh nasib anake dhewe sok piye gak roh. Ngono gak tau dipeseni anake gak tau dipeseni kan kebangetan to. Kok sampe awake dhewe maksud ora pernah awake dhewe kok nuturi anak tentang masalah agama. Ora pernah pesen nggone anak le sing sregep ngaji, sing sregep ibadah. Le salate dijogo. Kok sampe gak pernah pesen hal-hal seperti itu koyo kan nemen awake dhewe. Makanya mampu anak diri karo awake diri jaminan swarga ora gak karo. Nabi Yakub sing jelas roh anake kabeh mlebu swarga niku jadi dipeseni. Kan yo berarti ki saking para nabi niku pentingne masalah agama dipesen. Padahal wis jelas-jelas anak iki swarga kabeh jaminane nabi kabeh ora. Lah niku artine apa? Berarti nikmat sing luar biasa berupa Islam, terus Al-Quran, terus Muhammad Rasulullah itu estu awake dhewe kudu iso nyukuri, lalu iso dilatih. Ojo cara berpikire ojo kualik-kualik. Engko lak entuk napa bondo, ya. Wah itu biasa tahun masalah sampai sujud syukur, sampai alhamdulillah sujud syukur, alhamdulillah sujud syukur. Sak juta, Nah terus anaknya ternyata masalah agama belas ora peduli kan kudu naudzubillah. Tapi anak belas ora peduli agama tapi lak entuk duit 1 juta masalah syukur. Jadi artinya ngene lho. Sopo ngaji-ngaji ngene iki awake dhewe malih paham. Nek malih paham, jane nek dunya iki sing paling penting ki apa? Dunia itu penting, pancen dunia itu kendaraane ning swarga. Awake dhewe berane swarga, berane kudu numpak dunya. Tapi ojo sampai dunia iki dadi tujuan. Dunia iki oleh. Awake dhewe ngentukne dunia terus syukur niku oleh. Tapi statusnya dunia ampun teru, dunia itu statusnya dadi kendaraan untuk tujuan. Ngono lho. Dadi tumpaki mawon dunia niki. Kanjeng Nabi dawuh yo ngoten kok. Dunia itu cipuan, ada sampai dunia buat tinggalnya total. Pokoknya dunia itu ibaratnya macam perahu. Kalau zaman dia ibaratnya perahu, kalau ini kendaraan. Awalnya dia bukannya akhirat, itu butuh dunia. Tapi itu kira memang awalnya dia dua agama, beragama Islam, terus lali nyukuri status beragama Islam. Awalnya dia dua Quran, iso moco KTK, iso moco Kulhuwallah dan sebagainya itu disyukuri, makanya awake dhewe entuk nikmat mau. Awake dhewe duwe Nabi Muhammad Rasulullah itu disyukuri, makanya itu bagian nikmat yang luar biasa. Terus wal afiyatu.
Walafiat terus nek masih luar biasa niku kondisi waras. Waras nek ini afiat karo sehat niku beda. Ngeten, nak sehat niku urusane karo masalah loro ngono kan. Loro waliyane sehat. Nah afiat niku sehat tapi sing sifatnya luwih umum. Artinya wong niku lak afiat itu adalah sehat dari segala sesuatu yang tidak menyenangkan atau terbebas dari segala sesuatu yang menyenangkan, tidak menyenangkan. Contohnya afiat yo, awake dhewe bebas saka lara, awake dhewe mungkin bebas dari hal-hal sing awake dhewe gak seneng, mungkin bebas saka utang, bebas saka itu termasuk afiat. Jadi awake dhewe niki kondisi afiat niku nikmat sing luar biasa. Kira awake dhewe kadang nak sehat, napa? Nasihat itu serata-rata gak iso syukur, artinya jarang mau menyadari lagi nikmat yang luar biasa. Mau bahasamu bar loro, rasane loro, itu masih sadar masalah sehat kan bar nikmat ra karuan ya, betul? Utawa wong gak duit tapi gak duit utang. Momone duit iki mekur saiki momone mekur 20.000, 30.000, tapi gak duit utang. Ini kadang nggak sadar lah itu nikmat yang luar biasa. Bahasamu kroso ini bahasamu duwe utang oke. Iya, jadi lo penak randukan lo, dibanding di utang karu-karuan. Emang nggak duwe utang, tapi duit mek 20.000, 30.000, biasanya nggak terus syukur. Iya, rumahnya panggah duit sama ini, bukan. Bahasamu kebelikong utang, iya. Bahasamu kebelikong utang oke. Ya Allah, nikmati dibanding orang utang iso tau menang rakyat nyetel duit 30.000 nikmati ra karuan. Dadi lho, niku jenenge afiat, kondisi bebas saka perkara-perkara sing gak nyenengne niku jenenge afiat. Lah niku jenengan syukuri, awake dhewe kudu syukur duwe kondisi sing jenenge kondisi afiat. Bebas saka lara, bebas saka utang, bebas wis kuwi nikmat sing luar biasa niku. Nah, wasatu. Kemudian nikmat yang luar biasa malih niku ketika apa elek-eleke awake dhewe niku karo Gusti Allah ditutupi. Jadi Gusti Allah niku ngeten nggih. Nah, Gusti Allah niku teng umat Nabi Muhammad utaminipun. Niku elek-eleke niku ditutupi karo Gusti Allah. Wis terbukti yo. Awake dhewe maksiat apa lah awake dhewe gak omong-omong gak ada wong loro. Saya yakin kabeh tau lakoni maksiat, yakin nih. Makanya ditutup Nabi kabeh tau lakoni maksiat. Maka mergo suudon banyak ngoten takdire selain Nabi itu kabeh tau lakoni maksiat. Lah niku maksiate terutama maksiate umat Nabi Muhammad niku karo Gusti Allah ditutupi. Saliyane ditutupi niki kok sewaktu-waktu tobat tidak insan karo Gusti Allah dihapus. Ini lihat. Makane termasuk yang niku elek banget, nggih. Niku lah aruh cacate wong terus diomong-omongne gak enek tujuan apiki tapi mek ngomong-ngomongne. Nggih, sawetane rono-rono dadi kadang iki ngomongne ngose rada ngomongne eleke wong niku boleh tapi dengan alasan untuk menyelamatkan wong liya, menyelamatne apa sing bersangkutan. Contohnya ngene, enek wong iki paling penggaweane maling. Penggaweane gak kerusakan apa lah, pokoke wong bermasalah lah dicedeki. Terus enek wong cedek karo wong kuwi jenengan ngomong, aja cedek-cedek wong kuwi. Wis kondang anu maling wis terbukti tau maling, tau ngene, aja cedek. Iki tujuane nyelametne wong sing ngedek niki asal. Tapi lek enek piye-piye mek tujuan wong ngelek-ngelek ngalor ngidul iki jelas mboten asal. Nah, hal-hal seperti itu, ya, wong-wong maksiat, awake dhewe karo Gusti Allah ditutupi ora disebabne. Makane Gusti Allah niku mboten seneng lak enek wong nyebane enek wong liya. Makane Gusti Allah nutupi awakmu nyebane lho. Ngoten lho cara ngene. Ayo.
enek wong maksiat, niki karo Gusti Allah ditutupi. Wis terbukti awake dhewe gawe maksiat, nyatane karo Gusti Allah gak dibongkar kemaksiatane. Iya. Makanya lah enek wong kok senengane nyebarni eleke wong liya niku Gusti Allah gak seneng banget. Lalu bahasane ngeten. Kalau Gusti Allah ini, apa yang nutupi awakmu malah nyebar-nyebarni. Terus Gusti Allah itu gak seneng wong lak ngomong eleke dhewe gak seneng. Jadi mau jenengan bareng nglakoni maksiat terus ngomong-ngomong nang wong liya. Aku mampunya bareng nglakoni maksiat ini kok iki aku nyolong dilalah berhasil lah. Oh aku ngomong belas terus. Nah kita tenang aku nyolong nek ngono Malaysia awet. Kok bisa kita yo aku nangan padahal aku liwat sendiri. Omong ini sapa nang karo maksiat iki. Terus ngomong-ngomong nih, ini Gusti Allah juga seneng, gak seneng kok. Wong awak mungkin maksiat tak tutupi malah mau sebar-sebar nih. Jadi wong ngomongnya elek dhewe iki elek, wong ngomongnya elek wong liya niki yo elek. Kok kok malah apik ngomongnya elek dhewe iki anggite masane terus dari bentuk tawadhu ngomongnya elek dhewe itu malah elek. Jadi wis kok menenge jaluk ngapura Gusti Allah ngono lho, ora usah dadak di omong-omongnya. Jadi termasuk nikmat sing luar biasa itu ketika awake dhewe duwe perkara elek nglakoni perkara elek karo Gusti Allah ditutupi niku nikmat sing luar biasa. Nek wis ngerti ngono syukuri terus nak pancen niku perkara elek ditobati ngono nggih. Tobat terus syukur ya Allah. Alhamdulillah aku nglakoni maksiat kok mboten jenengan sebar-sebarne. Gusti kula pun tobat niki saking maksiat niku kula tobat. Istighfar, niat gak nglakoni yo ketun, salat tobat insyaallah dingapura. Jadi nikmat luar biasa lek di maksiat terus ora konangan wong iki nikmat luar biasa. Ora usah ngomong nih. Wal ghina 'anil nas. Terus nikmatnya sing luar biasa niku ketika wong niku boten butuhne wong liya. Nggih, boten butuhne wong liya. Ngeten lho. Jadi Gusti Allah niku seneng lak makhluk niki butuh apa-apa niku sambate ning gone Gusti Allah. Ojo sambat-sambat wong liya, ojo segampang seneng sambat wong liya. Jadi dadi wong iki ketok sing tau menang lho meskipun masalahe sambar iki kok gayane tau menang. Dadi pol-pole awake dhewe curhati sing termasuk oleh nggih. Termasuk oleh tapi ojo nemen-nemen. Niku termasuk ning gone wong tuwa. Nggih to. Makane napa wong tuwa niki tujuane awake dhewe curhati niku njaluk donga. Tapi aja nemen-nemen jarang mek beban wong tuwa. Terusno utawa wong tuwa ning gone anak. Nah liyane ning gone kuwi aja gampang-gampang curhat. Napa regane saliyane hubungan wong tuwa ning gone anak. Iki umpama sifat welas iki ora sepiro. Kadang jenengan curhat karepe golek solusi iku ning atine malah syukur-syukur ning kadang. Niku lan mboten wong tuwa ning gone anak utawa anak ning gone wong tuwa. Lah wong tuwa ning gone anak iki disambati mesti ngesakne wong tuwa iki mesti rasa ngesakne. Tapi lan jenengan curhat ning gone tangga ngalon itu lho urung tentu sakne iki tangga kadang malah yo nyukurne. Niku ati-atine. Tapi Gusti Allah niku sumen nang wong niku ora enek masalah niku sambate tenggene Gusti Allah. Makane termasuk nikmat sing luar biasa niku ketika manusa iku iso ora butuh karo wong. Artine ora butuh ngene lho. Ora njaluk bantuan ngemis-ngemis ning gone wong liya. Lah sosial awake dhewe mangga sosial, kadang silaturahmi, kadang bantu, kadang sebagainya. Tapi aja sampe awake dhewe iki sok sambat-sambat ning gone manusa sementara ning gone Gusti Allah malah gak tahu sambat. Jadi Gusti Allah niku duwe sifat sing lak Gusti Allah niki disambati niku seneng. Manusa nyolot sambat ning gone Gusti Allah niku nyolot seneng. Jadi manusa niki ngomong angkat kesawai dhewe ndonga sakniki. Engko bareng ndongane dalu opone Gusti Allah seneng malah. Jadi Gusti Allah niku sering dijaluki niku seneng. Mboten kados makhluk.
Dengan dadah konco, dadah dulur, dadah tonggo, jaluk mungkin pisan jenengan seneng, alhamdulillah bisa bantu tonggo. Sesuk balik nek, bodi aku jaluk nek bodi ini. Pisan mulai untuk kroso, anu pakai tiga ide ini wis jaluk nek. Sesuk jaluk nek, itu makal jenengan. Kok bendina jaluk tetangga kok bendina jaluk. Niku makal mesti. Meskipun arep ngomong awen bendina dijaluk ini ku iso makal, nggih lho. Lah Gusti Allah niku mboten bendina jenengan jaluki tiap saat jenengan jaluki niku malah seneng ngoten. Setiap saat jenengan jaluki niku malah seneng. Dan niku istimewa diseni. Jadi makanya termasuk perintah Gusti Allah niku awake dhewe kon ndonga. Ndonga niku apa to njaluk niku lho Gusti Allah yang seneng aja iki. Itu karo manusia. Makanya termasuk nikmat yang luar biasa. Ketika manusia niku mboten butuh kalih wong liya, artine mboten butuh niku rak butuh napa-napa niku dilaponi teng ngene Gusti Allah. Mboten kok malah dilaponi wong liya padha manusane. Karena Imam Suyuti kalau dengan Dewi Imam Suyuti termasuk ahli tafsir, termasuk tafsir Jalalain barang kan Imam Suyuti. Ini kita tahu ini. Manusia niku kok sambat nenggone manusia liya niku aneh. Sambat begini isi apa? Kasusnya kasus sambat lagi, orang kok yo ngobrol-ngobrol biasa bener sambat. Aneh piye? Aneh. Wong manusia iki padha duwene masalah. Sing disambati iki durung tentu iso nyelesaikne masalah dhewe. Kok ngono mbok tambahi masalahmu mbok sambati. Jelas iki bakal dadi beban, bakal dadi solusi. Ngoten lho. Niku lak sadar dari Dewi Sudi, anae manusa niku kadang sambat ning gone wong liya. Sementara wong liya sing disambati yo duwe masalah sing dhewe iki gak iso nyelesaikne. Kan yo aneh. Makane sambatan ning gone Gusti Allah sing jelas dipastikan Gusti Allah iku iso nyelesaikne masalahe awake dhewe. Niku jenenge wal ghina 'anil nas. Manusa sing ora butuh ning gone wong liya, artine gak butuh gak njaluk-njaluk masalahnya ben diselesaikne wong liya gak ngono. Lan awake dhewe butuh tetangga niku yo bakal butuh. Awake dhewe butuh ganjaran silaturahim mergane. Awake dhewe butuh bantu wong liya, butuh awake dhewe butuh ganjaran. Sing gak oleh iki awake butuh sambat-sambat kaya-kaya wong liya iku kan nyelesaikne masalah awake dhewe gak oleh. Dan iku dilatih. Dilatih piye yo aku untuk masalah ben ora gampang-gampang njaluk tulung wong liya. Ben ora gampang-gampang sambat ning gone wong liya. Ngoten lho. Ya. Jadi njaluk tulung niku asal mawon, tapi delok-delok kondisine. Artinya awake dhewe cek mampu melakukan iku yo dilakoni sik, lha wis mentok niku pancen oleh sambat. Makanya pitulungi Gusti Allah niku kan pancen kadang niku lewat wong liya. Sehingga awake dhewe kadang njaluk tulung niku mboten apa-apa, tapi lek sambat niku mboten oleh. Sambatnya artinya kaya-kaya gantungne solusine masalah niku ning gone wong liya niku mboten asal. Nggih. Niku nggih kula ulangi malih kedap nikmat sing luar biasa niku berstatus agama Islam awake dhewe. Terus awake dhewe dikai Al-Qur'an, awake dhewe ditekani Nabi Muhammad niki, terus awake dhewe kondisi waras sembarange, terus napa maksiat awake dhewe karo Gusti Allah ditutupi, terus awake dhewe didadekne wong sing iso ora butuh karo wong liya, artine gak menggantungkan kebutuhan awake dhewe ning gone wong liya niku nikmat sing luar biasa. Terus jeneng biasane qanaah. Ana wong niku ora iso gak menggantungkan urusane ning wong liya niku insyaallah sok menang marine. Dadi ora gampang aku lagi dibolok kae piye yo gak gampang ngono kuwi. Dadi to pun ora gampang. Aku lah karo kaya disatu piye. Dadi gak wedi lho wong iki kok menang. Ora tapi lah wong iki gampang ngandalne aku ben dibantu kae, ben dibantu gampang kok dinangis kan. Bahwa lah disatu kae lek gak iso ngene, malah ngono mikire. Padahal awake dhewe iso ngene, pola iku sing netone Gusti Allah tutup wong kuwi mong. Wong kuwi mung gak duwe piye-piye ya Gusti Allah gak
menghendaki. Maka ya, yang mungkin manfaat dalam kalau panjenengan sedaya. Wijing malam Ahad depan jalan-jalan karena masa kita ini. Begini Mbah Pon. Amat apa kok? Nggih, Nun. Kan samendo to, ya udah semua akeh. Oh, Samendo. nggih. Ya udah akeh to. Hmm. Menurut gue yang musola diserahnya kon di kurban. Ah. Ini kan cendamping ini sagak. Oh, gak sah asal rupe bocah sapeh niku tanggung jawabnya wong tua. Artinya dia tasarufnya masalah apapun ini gak sah. Baik itu jual beli atau nyerahnya bondo liya-liyane nenggone wong liya niku mboten sah, gak mendung. Nggih. Kare mboten. Kalau saya udah bahasa Indonesia biasanya dibahasakan idiot atau jenisnya. Jadi ini tak sampai gak sah. Ini saya paham kudu. Saya paham ini kudu Artinya umpama ini contohnya pihak musola yang disarai. Lah paham ya di ini gayanya ditompo ngono. Apa itu dibeli kesenjangannya tak ya. Oh, musolanya kosong yang dibelah itu gak sah. Serah terimaan ini gak sah dijoli kok malah dibelah. Ya. Jadi makanya kalau saya ucap mendugi sing tasarufe niku mboten sah. Tasarufe bisa berupa jual beli, bisa berupa sedekah dan sebagainya. Pokoknya tasaruf masalah bondo niku lho mboten sah kecuali lewat orang tuanya, lewat wali. Itu kalau contohnya ini mau bunggo nek musola. Pak ini sampean gue korban. Jadi kok dibelah panitia yang joli panitia ini, wes ngerti tak mendu malah di belah ini loh, bukan sah. Ada nggak emang? Wih, tadi saya mau non muslim kok korban itu tadi saya. Tapi yuk mau musuh korban yuk. Udah gue itu korban kok sedekah ngomongnya. Ngeten. Jelas itu tadi ada di korban jelas. Tapi ngeten yuk. Non muslim niku lah ngamal soleh niku nasi enten sebagian keterangan jelas ganjarannya gak enak. Tapi kalau Gusti Allah niku dipastikan punya sifat pengasih, Rahman Rahim niku. Sehingga cara ulama tafsir dalam ini. Wong ka Islam niku ngamal ati, contoh umpamane sedekah. Niku karo Gusti Allah diciptakan kayak balasan, tapi jadi kayak ganjaran. Di antara contoh balasan ini, biasanya ini teko uripe niku teko penak golek rezeki ngono lho. Iku balasan jenenge dudu ganjaran. Nah, ganjaran urusane sok ning akhirat cara terjemahe nek bahasane dhewe ganjaran karo balasan. Nah ning bahasane jasa karo sawab ning bahasa kabeh. Dadi wong kafir iki iso untuk jasa untuk balasan. Ada yang malah uripe iki digawe penak, artine penak ya dilelang golek duit yo penak, golek masalah dunyane digawe penak-penak. Utawa sok ning akhirat niku siksane rada dienteng nih, megane nek dunyane berbuat api. Tapi gak entuk ganjaran, lah sawab iku urusane karo swarga, tapi gak entuk swarga. Ngono. Lah wong pangkat mati gak Islam. Ini berarti carane kudune Gusti Allah iku adil. Wong kafir ngamal sing api-api ya dipangkat enek balesane, tapi gak enek ganjarane. Termasuk kemungkinan diringane siksane. Lah masalah ganjaran gak untuk wong kafir gak memenuhi syarat niku. Terus termasuk apa jenenge wong kafir niku kadang dalam sebagian riwayat sing nyritani wong kafir niku akhlake api iku dilalah kadang kalau Gusti Allah dibuka atine mlebu Islam. Ngoten. Iku biasane mergo akhlak biasane. Jadi kadang mergo ngurmati wong Islam, itu api lagi. Itu biasanya kebuka mlebu Islam. Nah contohnya sing ten kisah ten Al-Qur'an sing tafsir karo ulama tafsir itu contohnya itu musuhnya Nabi Musa. Jadi Nabi Musa
Nabi Musa itu pas tanding sihir. Fir'aun itu kan nyewa tukang sihir. Jadi dulu anak bayi asli ya Fir'aun. Fir'aun itu nyewa tukang sihir kabeh sing sebagian riwayat 80, sebagian riwayat itu berapa ribu. Dan itu ngomong pulau ini disewa karo Fir'aun. Kon tanding karo Musa. Lah kok untungnya kok 80 ki mung sopan karo Nabi Musa iki. Arep iki sopan ini. Cara bahasanya namanya diri, meskipun ada beberapa tafsiran ini salah satu yang kami. Ini cara ini, mau saya Musa, monggo ini sing ngetoknya sihir, dia jenengan mokok pulau. Ini aku jadi sopan karena Nabi Musa. Artinya mangganya Nabi Musa nih ya. Kafir tapi mangganya Nabi Musa. Orang langsung terus Nabi Musa diserang buatan Nabi si mangganya. Kalau tahu ini jelas jadi sopan. Moga niki sing ngetokne sihir riyen kula napa jenengan. Terus Nabi Musa itu sama kudisen. Dan niku ketika kalah. Niku wong penyihir sing sopan wae akhire niku masuk Islam ketika kalah. Lah nang Fir'aun karo asli anak buah Fir'aun. Niku mergo akhlake panggah gak kena ditoto. Sehingga akhirnya bentukan Islam meskipun kalah, betul. Jadi kadang akhlak ini bawa barokah paling itu hidayah. Sebetulnya sih makanya orang kafir itu adalah akhlak api itu adalah itu hidayah itu barokah akhlak nih. Nek cerita itu musuhnya Nabi Musa. Makanya itu loh pentingnya akhlak termasuk oleh diri juga akhlak terutama kali para kiai, para ulama-ulama pondok pesantren dan ulama-ulama pendahulu kita itu panggah ngajenono. Sapa ngerti awake dhewe barokah dhewe ngajeni niku akhire kebuka hati awake dhewe. Ngoten lho. Jadi kan kadang awake dhewe serang karuan lho nakal lho ngene ya ngene. Niku karo ulama-ulama tetep ngajenono. Sapa ngerti kok entuk hidayah. Wong kafir mawon gara-gara akhlak gara-gara ngajeni iso entuk hidayah. Pokoknya awake dhewe sing jelas Islam insyaallah kuwi entuk hidayah. Jadi niku ulama kafir amal soleh gak entuk ganjaran, tapi mungkin entuk balesan. Monggo saking yang penting monggo lan bagi angkat kok Mas kok duwane mboten enten sing angkat ya. Nggih. Nggih. Oh. Salat obat. Nggih. Apa sing apa? Surat. Nggih. Surat obat niku Al-Kafirun kali kul huwallahu ahad. Jadi kalau kali rakaat Al-Kafirun kali kul huwallahu ahad. Lah salat tahajud, nggih, salat tahajud niku sembarang. Wong salat tahajud niku jumlahe nggih sembarang kok. Ya. Jadi termasuk apa memilih surat pendek-pendek. Niku apa mau pengen diulang-ulang apale kuwi dengan pilih Al-Kafirun kali kul huwallahu ahad. Niku karena apa to isine Al-Kafirun kali kul huwallahu ahad niku isine kan iki. Niku isine niku tauhid. Isine niku nyekseni lah Gusti Allah niku nek guru setunggal tok gak enek sing dibutuhkan makhluk kecuali Allah dan seterusnya. Terus Al-Kafirun itu termasuk surat sing paling dipegeli wong kafir. Cara bahasane sebagai riwayat dikatakan iki lho surat sing mesti wong kafir gak wani maca iki surat Al-Kafirun. Makane nek kono isine oleh wong kafir mulya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aku gak bakal nyembah sing mbok sembah wong kafir. Itu gak mungkin wong kafir wani nerone maca iki gak mungkin. Sehingga termasuk iki surat yang istimewa. Makanya surat yang sholat berulang-ulang menunjukkan ini pendek. Termasuk yang sholat juga pun keterangannya betul. Nek awal yang mulai sholat Asyamsi, kemudian kedua duha. Itulah sholat duha oleh rakaat. Kalau bersalah dong, rakaatnya itu
jenengan waca surat Al-Kafirun kul huwallahu ahad. Terus salam Al-Kafirun kul huwallahu ahad. Nah, nek sedawane ngono. Sunate saliyane sing loro awal iki asamsi wa duha terus salam. Nah, itu rakaat berikutnya di bawah loro berarti Al-Kafirun kul huwallahu ahad, Al-Kafirun kul huwallahu ahad. Nah, salat taubat jadi mau Al-Kafirun kul huwallahu ahad. Niki sing kula waca salah satu redaksi lho nggih. Mun nak ngomong redaksi liyane kurang akeh. Tapi yang jelas yang redaksi kul huwallahu ya ayyuhal kafirun terus kul huwallahu ahad. Mboten mawon niku lak salat taubat. Nah, salat tahajud niku umum. Artinya mau kersa sing diapali sing diwaca. Kersa kuwi sing senenge kul huwallahu ahad, kul huwallahu 12 ngono. Tapi lak ning anwae niku sing jelas awet kul ya ayyuhal kafirun kul huwallahu ahad. Ini mau dibalan-baleni mboten saya. Enten keterangan ini nak sholat taubat nih waktu kuliah ibadah kabel kulo ahad enten sholat baik enten kuliah ibadah kabel kulo ahad. Sholat tahajud jadi ini umum kesesinggi. Jadi nak sholat itu terutama kalau sholat tahajud kan waktunya panjang. Sholat itu sing apik sing suwi ngadegi. Artinya ketika ngadeg ini jenengan waca surat sing dawa-dawa. Enak kapal, mau surat Dewi kuwi wau lan terakhir jedek-jedek pilane iku kuliah ibadah kabeh kulo. Ah, dadi nek salat tahajud iku jane nak ngomongnya sing apik pripun? Yo maca surat Baqarah niku. Ngomong apik sing apik ngadege suwi ya pancen salat niku. Oh. Jadi makanya salat ini kan ada perbandingan. Salat itu sing apik niku. Rakaate ping akeh. Apa ngadege suwi tapi hasilnya rakaat iki ada beberapa rakaat saiki tapi ngadege suwi niku api. Berarti nek ngadege suwi niku maca surat sing dawa. Makane nek tahajud mau nak ngomongnya apa yang di Baqarah. Kita Ali Imran. Apa nih? Tapi ngomong beda-beda ya sebetulnya kan bener kalau nah obat niku wau kula punya ayo kan bener kalau ahad ada ya asal. Baik, mohon bentuk obat dan sebagainya. Kalau mengatakan dengan sakit kalau sampai ini mungkin dimanfaatkan. Yang kandung itu menawi enak sing berarti disampaikan ini untuk angkat monggo untuk saya sim. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Rodakne rene sing teng kodi rene enggak. Thank you.